Kula terangaken. Ulama-ulama hakikat nerangaken masalah la haula wala quwata illa billah. Niku mboten usah kultu, mboten usah saya katakan atau misalnya sebelum wiridan muni kultu la haula wala quwata illa billah atau a'tarifu, saya mengakui la haula wala quwata illa billah. Begitu juga masalah la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah. Ini eling-eling. Termasuk yang meyakini demikian itu Sohibul Hikam yang ngarang hikam. Terus ngeten. Kenapa la haula wala quwata illa billah? Tidak ada kekuatan untuk taat dan tidak ada kekuatan untuk menghindari maksiat kecuali atas nama Allah itu sendiri. Kecuali karena Allah itu sendiri. Jika seseorang latihan ikhlas kemudian mengatakan misalnya amiltu lillah, sholaitu lillah, atau saya zakat itu napa? Lillah. Maka itu punya masalah tauhid di mana seakan-akan itu Allah di sini di atas misalnya. Terus saya di bawah, terus saya bilang ya Allah, saya ini beramal. Kemudian amal saya peruntukkan engkau. Berarti ada hamba di bawah yaitu amiltu, sholaitu, ya, tasod. Ya Allah, saya sedekah. Kemudian sedekah saya ini saya kasihkan engkau demi engkau. Berarti di sini ada rivalitas wujud, yaitu wujudnya Allah itu sendiri dan wujud kamu sing sok suci, sok sedekah. Dan itu melukai tauhid. Karena kamu sadar wujud kamu, kamu sadar amal kamu, kamu GR terhadap prestasi kamu. Sehingga sirinya kenapa Nabi itu tidak pernah mengajarkan usabbihu subhanallah atau hamidtu alhamdulillah. Tapi semua wiridan tidak usah dimulai gitu langsung subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mulane sampean ra usah anut kitab-kitab sing nerangno usab subhanallah ay usabbihu subhanallah. Niku papan bawah niku sing nafsiri ngoten niku itu buatan kelas niku. Sing aran wong fikih. Artinya orang-orang yang cara pandang masih kelas fikih. Itu dilawan total oleh para ulama hakikat. Kula baleni malih ini. Ketika kamu mengatakan sholaitu lillah, saya sholat karena Allah, saya zakat karena Allah, saya puasa karena Allah. Itu kan seakan-akan ada saya yang juga wujud, kemudian ada Allah yang juga wujud. Saya yang beramal, kemudian amal ini saya peruntukkan Allah. Saya ulang lagi, itu menurut orang ilmu hakikat dianggap masih melukai tauhid karena ada rivalitas wujud, yaitu wujud kamu dan wujudnya Allah. Sebab itu kata ulama-ulama hakikat, sebab itu la haula wala quwata ora illa lillah, tapi illah. Kalau illa lillah nanti jadinya kan ada kekuatan ibadah yang dilakukan hamba, kemudian lillah demi Allah. Tapi kalau billah kan tidak begitu, tidak ada kekuatan apapun kecuali atas nama Allah. Berarti begini logikanya. Ya Allah, Engkau menjadikan saya sholat, Engkau menjadikan saya berzakat, Engkau menjadikan saya berhaji. Dan semua kejadian ini karena Engkau, karena kekuatan Engkau, karena hidayat Engkau. Dan kemudian menurut aturan Engkau ya memang dari Engkau, ya milik Engkau. Jadi itu lebih membunuh syirik, membunuh riya, membunuh ujub. Jadi kemana itu lebih efektif untuk memantapkan apa? Tauhid. Ya coba misalnya dari awal kalau gak ada duit 1 juta. Dari awal saya nganggap ini uang Tuhan. Saya bisa zakat juga yakin itu hadiah Tuhan, hidayat Tuhan. Kemudian saya yakin Tuhan pula yang punya uang ini yang memerintahkan saya sedekah. Dulu ora usah latihan ikhlas, ora usah konsultasi ikhlas, mesti ikhlas sih. Ora apa deh. Bahkan dia tidak melihat kekuatan yang ada pada dirinya. Nah, di sini ini orang yang punya mental begitu tentu sudah di kanzun min kunuzil jannah. Dia sudah sangat dekat dengan surga atau kanzun min kunuzil arsy. Dia secara berpikir sudah berpikir ala aras, tidak berpikir ala bumi yang profan yang. Nah, kenapa saya ngajinya riyen la ilaha illallah, saat ini la haula wala quwata illa billah? Kemarin kan kalau terangkan. Ketika al-mukmin sudah yakin la ilaha illallah, tidak ada wujud hakiki kecuali Allah. Ini kan kalau balen malih kalau terangkan. Wujud yang sekarang ada, kayak saya sampeyan sekarang ada. Itu saya ingin wujud. Dijotosi wong ya loro, tiba ya loro, ora duwe dhuwit sumpek. Sawangane rugen barang wujud. Dipisoi wong ya loro ati. Ini sawangane wujud. Tapi wujud yang sekarang kamu lihat itu wujud yang semu karena imkanul adam bisa ditiadakan, bisa disunami, digempakan, pokoknya bisa ditiadakan. Sebuah wujud yang bisa dihilangkan namanya tidak wajibin wujud. Nah, karena eksistensi wujud manusia ini wujud yang bisa dimusnahkan, begitu juga bumi bisa gempa, laut bisa kering, matahari bisa retak, bisa hancur. Semua wujud yang ada ini semuanya إن كان عدم, bisa ditiadakan. Barang yang bisa ditiadakan tentu tanpa eksistensi. Paham ya? Tanpa apa? Eksistensi. Nah, sesuatu yang tanpa eksistensi tentu nggak bisa diperbandingkan dengan Allah yang واجب الوجود. Kemana dunia presiden sak dunia mati kabeh, dunia tetap apik. Wong sak dunia mati kabeh, dunia tetap apik. Langit bumi hancur, gitu dunia tetap apik. Ngomong Pangeran karek gawe gantine. Lah nek Allah sing ilang, lah niku perkara tenan. Mulane kula nu ape mati, cara mati tetep seneng. Kula boten kuwatir sul khotimah blas. Kula cara ape mati wis mati. Wis anggere Pangerane cek jenengan boten napa-napa. Mumpun angger mboten ganti Pangeran mboten ono. Paling banter kula zaman teng donya sing Rahman nggih jenengan. Mungkin teng akhirat sifat Rahman ya tetep bae. Tak pikir jenengan ora ngarah sing iso ganti sifat Rahman jenengan. Kita harus punya tauhid sekelas itu. Makanya من قال لا إله إلا الله دخل. Orang yang yakin bahwa yang wujud hakiki itu hanya Allah pasti di surga. Lah, yang menjadikan kita ape mati nangis itu mesti ke wujud loro, ya kok Allah baik kowe. Kowe mbok pikirno nasib Gusti kula ning swarga tan neraka, kaya apa larane kula nak ning neraka. Lah, Allah sing dadi Pangeran. Jebule gak nangisi aku to, nangisi awakmu dhewe. Wujud ra penting kok mbok tangisi. Paham? Wujud ora penting kok mbok. Tidak ada di hadis wong sing ape mati muni nasib-nasib di swarga. من كان آخر كلامه الله الله دخل. Allah ora trimo wong ape mati cek nyebut liyane ora trimo, paham? Nah, sementara kita diajarkan ape mati dari kon donga ben mlebu surga. Itu ajaran sesat ya menerang. Ora ono hadis. Sing ono ya من كان آخر كلامه الله دخل الجنة utawa لا إله إلا الله دخل. Karena wujud kita tidak penting. Kenapa kamu diskusikan dengan zat yang super penting? Wong bak itu gale gamane nek kowe diskusi awak dhewe Pangeran koyo sampean lapor kula. Gus, kula niku gadah tempe setunggal pun kula goreng, Gus, nggih jenengan tempe bakas ning ngarep. Kowe nak bakas nasib ning ngarepe Pangeran padha karo bakas wujud yang tidak penting di depan zat yang wujudnya paling penting. Sehingga dalam ilmu hakikat dikenal makom fana. Makom fana, makom rusak, di mana orang meyakini semuanya tidak ada, yang ada hanya Allah Subhanahu wa Taala. Sehingga ketika mau meninggal pun hanya bilang Allah, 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 Allah. Mana ora usah terus no. Allah, Allah, paling ono di swarga Gusti, ampun sampai mlebu neraka lho ono nek awake ono meneh jenenge حظ النفس. Yo nangis mesti kowe mesti eling dosa, eling utang, eling macam-macam terus. Eling anak bojo. Dan itu harus dilatih sekarang, ngomong durung mati sampean latih. Dilatih gimana membunuh حظ النفس. Paham ya? Ya itu tadi, pertama dilatih pakai hujah ilmiah, ya. Pakai hujah apa? Ilmiah. Bahwa wujud yang sekarang kita saksikan adalah wujud yang bisa dimusnahkan. Itu cara bahasa Arab jadi إمكان العدم, bisa dimus. Lah, yang sekarang kamu vonis tidak ada, misalnya cucu kita, sekarang kan belum ada. Itu إمكان الوجود. Berarti anak cucu kita yang sekarang belum ada, cucu kita misalnya. Itu kan sekarang عدم, tapi إمكان الوجود. Yang sekarang ada kayak kita-kita bisa dimusnahkan. Kalau begitu saat عدم juga عدم yang tidak hakiki. Saat wujud ya tidak wujud yang gampangannya atau benar. Semuanya serba semu. Tentu barang yang semu eksistensinya tidak bisa diperbandingkan dengan zat yang واجب ال napa? وجود. Nah, ini rumah tenan. Lah, nak ngoten ketika sampean beribadah, saya sholat, saya zakat, saya sedekah, itu kurang baik. Karena ada saya, ada Allah. Makanya tidak sebaiknya tidak صليت لله, tapi صليت بالله. Bukan تصدقت لله, tapi تصدقت بالله. Dan itu jenis لا حول ولا قوة. Niku coro ilmu hakikat. Kula belani malih, niku coro ilmu hakikat. Nak coro ilmu fikih, coro ilmu syariat gitu biasa. Yes, kula sedekah karena Allah Taala. Kula sedekah karena senajan to diguya-guyu Pangeran, tapi niku dibener cara syariat. Mana cara hikam nak ngenyak ngeten. فكيف تطلب الأجر ممن هو مهديه إليك. Akalmu ning ndi? Jadi kamane ngeten. Kale rugen kere. Kan kowe kere, nggih Gus, kula kere. Kita kek dhuwit 2 juta. Dagangno. Nak bathi pek kowe. Kula baleni. Kan kowe kere, nggih kere, karuan kere Gus, ora usah foto kata kono. Kowe tak kei 2 juta ben dagang. Engko nak bathi pek kowe. Terus laporan mbek aku, "Gus, kula dagang modal 2 juta, saiki bathi dadi 5 juta." Ya apa kan pek kowe? Ya apa ini, Gus? Wong kula untuk prestasi nggih apa? Lha dhuwit iku kok aku. Bareng kok bathi ya tak kon ngepek kowe. Lho, saiki kan nuntut aku kon ngepek. Lah, Pangeran nggih ngoten. Kowe iku iso salat mergo hidayate Allah. Iso zakat ya hidayate Allah. Sing mbok zakat ya donyane. Lho, bar itu bareng di prestasi, Gusti kayak swarga, wong kula wis di prestasi. Oh, Pangeran mesti tersinggung, karepe ku piye? Aku sing ngekek malah mbok tuntut. Iku jenenge kaifa tatlubul ajra mimman huwa muhdi ilaika. Bagaimana Anda nuntut upah dari orang yang mengasih hadiah kamu, dari zat yang mengasih? Lah ya, kowe itu hidayah itu sing ngekeki sapa? Allah. Iso sedekah sing ngekeki donya. Bareng di prestasi Allah, saiki mbok tuntut. Ya iku kon mlebokno makhluk kowe kon ning suar. Lah, kejanggalan-kejanggalan syariat ini yang coba dibunuh, diminimalisir, dihilangkan oleh la haula wala quwata illa billah. Mulane wong nek esuk makom hakikat, gak ngarah gelem medun meneh ning makom syariat. Mergo ngerti klirune syariat. Paham? Tapi tetep sholat, oke. Maksudnya, ora urusan tentang sholat, gitu. Tetap sholat, tapi orang-orang muni sholat lillah, tapi munggah pangkat. Kula sholat billah. Paham ya? Ora tetep sholat ya maksudnya, nak kowe iso zakat ya tetep zakat. Lho, iki tenan, lho, makom hakikat itu pancen enak tenan. Ora ngarah gelem medun, wong sing nikmati ilmu hakikat ora ngarah gelem medun. Mergo padha karo wis ning swarga. Mulane kanzun min kunuzil. Kados kula nu dadi kiai ora tau lara ati. Sering kanca kula konsultasi kula. "Gus, jenengan dadi kiai kok ayem. Padahal tiyang kan mesti ono sing gedhe." Ya tak takoki. Iya ya ono sing gedhe, aku ora cocok ya ono. Lah, jenengan tak susah cangkemmu. Aku ngaji ku khatam ra kok kowe tak. Aku dadi kiai krana perintah Allah, krana hidayah Allah, dadi urusanku ambek Allah, ora ambek manusa. Lah, nek kowe cek urusan mbek manusa digedhingi wong susah, urusan mbek manusa apa ono kayak kiai mbek manusa, sepenting swarga neraka ya menu. Wah, nak ngono ya pancen enak. Lah, pancen kudu enak cangkemmu. Ayo bener tak omongi ya, pancen kudu enak. Tak rohku, aku mulai cilik diajari aku abdu ora abdun nas. Ciri utama mukmin ngaku abdu ora abdun. Malah nek Kanjeng Nabi dadi nabi ku nyaman, bae disiksa-siksa ning wong kafir nyaman. Kok mulai dhisik Nabi muni ini abdu. Jadi wong sing mukasyafah tenan ketika roh cerita Quran, Nabi Isa, Nabi Yahya muni ini abdu atani alkitab, bener-bener abdu tenan. Ora susah dituduh wong macem mah. Padahal nasibnya Nabi Isa dituduh anak jadah. Anak zi. Tapi ketika dia sudah yakin ini abdu, saya ini hambanya Allah, saya tahu betul bahwa saya ada anak zina, saya peduli ya omongane wong, ini ab. Tapi ini abdu kan gak tahu paham. Sebab itu gelar tertinggi di Quran itu abdu, subhanalladzi asra bi bahwa Muhammad benar-benar hamba Allah. Artinya Muhammad gak bisa didikte oleh sekelilingnya, didikte oleh makhluk, didikte oleh kepentingan, didikte oleh hazzun nafsi. Mereka benar-benar Kanjeng Nabi abdihi kaulane. Kan aku didikte weteng lesu wis kewangelan gluntangan masa. Didikte radio dhuwit wis kelayaban untuk endi-endi. Gampang, dikte sampean ku napa? Mergo ya apa ae mbok pangeranno. Lha, iku sing disebut ning Quran ara'aita manittakhadha ilahahu hawa. Orang yang menjadikan seleranya sebagai Tuhan. Tuhan. Dan ini bahaya dalam ilmu hakikat. Untungnya syariat kok darani rapopo, paham? Jadi mulane syariat itu dinikmati ngomong tengok sampean-sampean iki, paham gitu. Nah, jadi akeh salah. Syariat itu akeh napa? Salah. Kempro, lagi aturan jane sering kempro. Ya ora kempro piye? Oh, Gusti, kula pun salat, kula pun donga, sekarang dikai rezeki. Lha kok iso donga kersane Allah. Iso salat kersane Allah. Sing kaya dia ora kok tuntut iku kelainan apa mboten iki takok. Lho, kelainan apa mboten takon? Normal apa mboten? Lho, kowe kok wani? Kalau ada dari hikam, kaifa tatlubul ajra mimman huwa muhdi ilaika. Bagaimana Anda menuntut upah dari orang yang memberi hadiah kamu? Kowe iso zakat mergo diparingi sehat iso mergawe, diparingi donya Pangeran, diparingi hidayat sehingga ora medhit gelem zakat. Iku ora kabeh kersane Allah. Bareng Allah ngersakno mbok tun. Gusti, berhubung kula pun zakat, sakniki kasih bonus. Lho, piye kere ra modal, bareng dimodali malah ngelama. Lah, mulane hakikate hakikat wong nek ape mati kon muni Allah Allah tok, ora usah mbok terus malah keliru. Ada mbok terus kok ben swarga malah keliru. Mbok terus kok wedi neraka ya malah. Mulane ning hadis ning akhiru kalam iku kudu mau Allah-Allah tok. Mboten enten luwes kon niku. Lah niku sirine ngoten. Maksudnya kula nerangno sirine ben sampean ora janggal kok Allah tok janggal ora bakat nasibku. Keberatan. Awake ora dibakat itu keberatan. Lah piye piye. Karepe njuk bakat. Paham? Lah yang wujudnya ora penting kok njuk bak. Njuk bakat. Gak terima dek ora dibakat napa? Ini kita tentang hadis sih, malah ini hadis-hadis sing mlebu swarga niku wong sing akhiru kalami Allah. Yo tok kono tok lho ya, ora ono liyane lho nggih. Ora kok diterusno. Sampeyan wani kira-kira ape mati ora terbit di swarga, wani kan? Gak wani, aku syariat gak wani. Gak ada nyali. Mergo pikirane kok apa tok aja maksudnya itu terus. Aku ini lebih bisa kok bingung tetap kepikiran. Gak ada nyali, ya gak ada nyali. Aku yakin rai-rai sampean tak nyali. Wes. Ketara kok nek ngaji kula dilota-late dhewe wani. Lah iku ya baru kayak gurune. Tapi nek agak dilatih mursid itu gak kuat. Kula ning Bojonegoro ana mursid itu pun puluhan tahun dadi mursid pun sepuh, nembe wingi wafat. Iku ngakoni. Terus kula dadi mursid selawase tapi nyaman bae kasih jenengan. Berarti kula mursid mursid tapi. Ya aku. Lho tujuan kula mboten krana sombong, kula yakin ilmu sing teng kula ilmu guyonan. Allah maringi aku ngalim, dadi maringi aku mulang. Dadi kula niku ning donya ilmu guyonan tok lah ibun. Bala sing hakikat di Allah tok. Jadi guyonan kula iki guyonan sufi rumang tam. Mergo zalika bi anna wa huwal haqqu wa anna ma yad'una min duni huwal batil. Jadi sing Allah iku hak, kabeh liyane Allah hakikate mau batil. Batil itu semu. Pas wujud iso ditiadakan, tak tiada bisa diwujudkan. Jadi profan, semuanya serba tidak jelas. Barang tidak jelas tentu tidak bisa diidam-idamkan di dewa. Tentu yang paling jelas adalah Allah. Allah. Mulane nek ape mati, maka na akhiru kalami Allah. Tapi itu tadi, saya yakin, aku yakin, wong syariat gak dinyali, pun ngatur. Wong kula bolak-balik nekani wong sekarang, kula nu yo elek-elek kiai. Ngrono tekaran ngundang kula. Oh, tekan mlebu swarga. Swarga ning jero. Oke, masalah ngoten kula masalah guyonan dunya tak tiru Abu Nawas. Dene ape mati kancane Abu Nawas ape mati yo. Titip salam kanggo bapak. Murah ada gak liwat neraka. Kancane bisa. Kurang ajar. Ape mati sing kurang ajar. Iya padha karo hukumi kancane bapake neraka. Semurane gak liwat neraka. Mergo Abu Nawas dipaksa, perkara sekarang mesti diri salah. Sebenarnya Abu Nawas murahnya gak liwat. Artinya aku ketemu bapak menen neraka. Lho niki cerita ngaji, tapi ilmu hakikat itu gue tengah di mawon. Kulo nyuwun soken nggih salat nggih. Tetep poso, iki ape poso nggih tetep napa? Poso. Wae bodo tetep bodo, nek iso bodo nggih. Mong kadang wong melarat tak bodo 400. Wong kula ditonggo nang melarat lagi tak 20, Gus ape bodo susah, lha ape bodo malah susah. Anak yo salim, bojo yo salim, gue ora stop bodo tak kena apa, Gus. Lha kula termasuk kiai sing ra suweneng dituani bodo-bodo. Ngel-ngel wong melarat, kula niku pokoke kiai sing paling ra seneng dihormati. Repot, napa? Mana susah dihormati wong susah, mari hijab. Kula niku tak ndek urip wis wong uripe ora penting kok ndadak barang-barang dadi napa? Lah anggere diundang pengajian mboten ate purun. Lah anggere tanpa-tanpa ngundang ya ana. Padahal nggih dipaksa, kadang wong desa iku kultus, nek nasihati ra ora mandi tak omongi ya ora kula ya ora salam. Ora sampean seneng aku wis ibadah wis nasihatku iku wis gampang. Engko senengane kok repot. Barang kula baleni malih. Ben sampean roh sirine. Kenapa la haula wala quwata illa billah begitu dipuji oleh Rasulullah sebagai kanzun min kunuzil jannah. Disebut ghirasul jannah, tanaman suar. Itu sirinya ngoten. Memang ada peluluhan, ada penafian, ada bentuk penghancuran pada diri-diri yang tidak penting, yang profan, yang tidak ada wujudnya, tidak punya Tentu dengan la haula orang akan kembali ke eksistensi yang semestinya. Itu zalika bi annallaha huwal hak, yang hak nyata wujud itu hanya Allah Subhanahu wa Taala. Allah ora usah mbok warai bakas swarga neraka. Kowe iku ora penting. Sehingga sing ana hadis man qala la ilaha illallah dakhalal jannah. Ora ana hadis man da'a, sapa sing donga kepengin mlebu swarga dakhalal. Malah kira-kira ana hadis sapa sing donga-donga njaluk mlebu swarga, mongko Pangeran ngongkon kon gawe swarga dhewe, malah kira-kira mlebu. Kira-kira malah ngono. Kira-kira padha-padha ana hadis malah ngono. Kok karep-karep dhewe kok ngel-ngelo pengen. Ini pentingnya, makanya ketika ulama-ulama. Kenapa semua wali songo sampai semua wali tidak ada ajaran saya membaca tasbih, saya membaca alhamdulillah, langsung subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa. Jadi kita tidak apa? Tidak membahas diri kita, ya, tidak mengutarakan tentang diri kita. Ini penting kalau aturaken karena sekarang itu ilmu-ilmu ngeten pun mergo sing kuat sare. Misalnya sing kuat syariat, wong Islam kudu sugih. Nek sugih iso ngamal. Nek ngamal wong Islam dadi gagah. Ngalahno wong kafir. Berarti iso wong kafir donya, nek atine ati syariat sing kuat wau kan ya ora iso menang. Mergo gampang. Wong Islam kudu sugih. Nek wis sugih gelem zakat. Wong sing mentale kepengin sugih iku mesti duwe 1 miliar sing ngrasa ora sugih. Ora ana wong seneng sugih sing nganggep duwe 1 miliar wis sugih. Jadi akhirnya pas 1 miliar rong pati lomo, dene mergo nyangka rong sugih, nek ngrasa sugih nek wis 2 miliar. Bareng 1 miliar dia ngrasa sugih, kepengin sugih nek 3. Artinya nek atine urung ati dididik, tetep dadine ngono iku. Apa sing didik mubalig malah ruwet. Nek kula niku bolak-balik. Santri kula niku kathah sing dadi mubalig, jan ngajine mbek kula. Niku nate diundang teng kawasan kula, bae kula ora tau teko lah, tetep wabil khusus Gus Bak niku guru kula, tapi kula yakin mboten dugi. Jadi yang ngomong ning podium, kula yakin mboten dugi, mergi jambake sering ngomong mbek kula pengajian ngeten ini mboten. Ini ngomong ya jujur. Tapi niku sepundi mawon guru kula. Bareng sowan kula tak pisah. Maksud sepundi mawon piye? Tak tak terang, Mas. Pengajian ku apik mesti. Jadi pas ngaji maca sholawat nasihati wong ku apik. Lah kok mau separuh, Gus? Sedurunge iku dor-dor kuwi ditarikno dhuwit 5000 10.000. Lha iku terus disangokno kowe iku. Lah nek prosese iku ngono iku, kowe kira-kira darani apik kabeh. Iso wae sing nyumbang 5000 jatah blonjo anake, sing 10.000 jatah susu anak. Sing rondo-rondo iku jatah blonjo sesuk tuku lombok. Kowe wani yakin nek pengajian apik total? Apik total nek sing ngundang wong sugih, mblegedu malah apik. Kesane kiai ini sombong nek diundang wong sugih teko, melarat ra teko, tapi malah apik. Wong sugih nyangoni kiai 1 juta duit parkir. Wong melarat nyangoni 50.000 duit jatah susu bayi. Tapi kan resiko ngenalno ilmu ngeten kan resiko. Darani gedhe wong melarat. Tak jane pengajian mesti sunat nek sing ngundang wong sugih pribadi. Mergo nyangoni 1 juta mau duit parkiran. Misalnya wong duwe Alphard Herder, duwe Alphard, duwe Herder, duwe triliunan. Nyangoni 2 juta ra. Duwe duit parkir, ya kira-kira wali menunggone ndi lah. Wong melarat sewenang kiai dhe mana ki panjangone kuwi 50.000, dhe pitik loro sitok sebelah sitok didol nyangoni kuwi. Wah, ngeri napa maksud? Lho, niku mboten guyon iki, tenan iki. Lah nek ngono sunat ning ndi? Kowe tekoni sugih apa wong melarat? Kira-kira. Meneng ae. Kowe wani nerangno iku pas pidato. Nggih, pancen tak akoni iku pancen jenengan wis ngalim tenan, wis apa-apa kok pikir. Lah tak ngakoni ora usah bulet-bulet ae. Mboten, kula mau ngelingno bahwa sesuatu yang baik tentu kalau bisa dari proses yang baik. Kalau dari proses yang kurang baik, paling enggak kita ngakui lah, ini apik iku mau separuh, paham ya? Sing separuh ini diistil. Mulane dari Rabi'ah Dewe wastighfaruna yahtaju ilal istighfar. Kowe nak istighfar wae cek butuh istighfar. Bapak mboten butuh istighfar, yang misalnya ruhin. Astagfirullahaladzim, Gusti, kula sepuro dosa kula kathah, teng donya kula maksiat kula kathah. Jarene Pangeran. Maksudnya nek tak sepuro terus kepen mlebu swarga. Wong kowe ku sing mestine nek kowe adil tenan, Gusti, dosa kula sepuro, mergo kula nate salah. Nak ampun kula mau jenengan sepuro nol, Gusti, kula pun nate boten dados dosa. Nak ngono dhek apik, mergo sangka salah sing wujud, misalnya kita tau bodoni wong, tau selingkuh, kan salah wis wujud. Mestine jaluke kan netral, jadi nol toh, kon ngapus toh. Tapi karepe wong istighfar mesti nakal. Maksudnya di sepuro plus warga ngono lho, paham? Mulane dari Rabi'ah Adawiyah واستغفارنا يحتاج إلى mergo wong tukang jaluk sepuro Pengeran rata-rata kriminal. Mergo pikirannya mesti ngoten. Kowe utang akeh, nyaur rapati iso, janji bodoni kan dosa. Paham nggih? Tapi karepe Gusti, kula paling rezeki jembar. Maksudnya ya iso nyaur, mergo dhewe sugih. Ora trimo mesti iso nyaur tok napa? Paham nggih? Nak ngono sawangane tawadhu istighfar tapi penuh keangkuhan. Sebetulnya penuh napa? Wah, wong sing istighfar nangis-nangis itu. Pikirannya kan wedi dosane dihisab. Tapi mesti ra trimo, cara dinol tok mesti napa? Karepe plus. Bagaimana mungkin orang yang prestasinya glemotan dosa kemudian modal istighfar kadang-kadang wae kok langsung plus warga itu? Ya itu keangkuhan. Napa? Ah, mulane dawuh Rabi'ah Adawiyah واستغفارنا يحتاج إلى الاستغفار. Saat kita juk sepuro Pangeran, ijek butuh sepuro meneh. Ijek butuh istighfar. Mulane jumlahe kon nambahi. Misalnya 100 sing njaluk dosane di sepuro, 100 meneh nyepurano istighfare, 100 meneh nyepurano mergo حظ النفس ini, 100 meneh walhasil dadine pirang-pirang. Mulane dari ulama, kenapa ke istighfar ping 1000, wong Kanjeng Nabi ping 100? Nak Kanjeng Nabi ping 100 ra duwe salah, berarti sing disalah kan titik 200. Lah, salah pirang-pirang telung. Ya kira-kira wong biasa 1000 lah, terus dadi 1000 gara-garane niku. Wong nabine 100, logikanya nak nabi ra salah kaya napa? 100, sing salah ya saiki 200, salah ya bolak-balik. Wis pokoke boleh kena 1000, pokoke kena 1000 seneng, Pak. Lho, niku tenang. Duit ngono cek Rabi'ah yang ngendikan واستغفارنا يحتاج. Lah, karena istighfar itu tetap ada keangkuhan. Ya ada napa? Misalnya kowe salah mbek majikan. Mbok bodoni urusan apa, apa dipecat. Mesti ke sepuro itu ora sekedar melupakan salah itu, tapi plus diterima lagi kok untuk gaji. Jadi mesti ana unsur angkuhe. Minta maaf itu mesti ana unsur lebihnya. Kowe salah mbek majikan, apa dipecat. Kowe jadi sepuro itu bukan sekedar supaya majikan itu melupakan masalah itu kan enggak. Plus gak dipecat, plus dapat gaji lagi. Wong bar salah kok bakatane wis kepengen dapat gaji. Padha wong dosa mek Pangeran kan astagfirullah maknane salah dimaafkan. Plus masuk apa? Nah, keangkuhan inilah yang menurut Rabi Adawiyah واستغفارنا يحتاج إلى الاستغفار. Paham ya? Nah, sampean pokoknya butuh istighfar. Nah, tak sampean-sampean di cara kula dengan bisa. Pun niku pun, Pak. Mumpun kula hitung. Mergo Kanjeng Nabi niku satu, pinten? Mau 1000 nu sedelok. Ya ora ya, ya suwi ya. Cara wong kira nikmati Pangeran ya suwi. Ya repot. Nerangno wong rong nikmati Pangeran ya repot. Paham ya? Jadi repot. Paham ya? Jadi kalau terangkan, nak sampean ra iso istighfar ping 1000, ra iso ngamal sing akeh, minimal secara tauhid kita sudah لا حول ولا قوة إلا napa بالله. Bahwa segala yang kita miliki, kita bisa sholat, bisa zakat, bisa sedekah, bisa haji, itu semua milik Allah dan atas nama Allah. Mulane bismillah. Dari sing aran Hikam, mulane sirine bismillah. Kelawan atas nama Allah. Ora boten lillah. Kenapa kok bismillahirrahmanirrahim? Ora lillahirrahmanirrahim. Ya, kenapa bismillah bukan lillah? Mergo بي يكون ما يكون وبي سيكون ما يكون. Jadi bismillah gae cara ulama hakikat singkatan بي sebab ingsun يكون ما يكون. Sebab anane Allah segalanya ada. Dan sebab anane Allah pula Allah menghendaki semuanya ada. Yang disebut ما شاء الله كان ما لم يشأ. Ane jare wong-wong ilmu hakikat nak berlebihan kan ngoten. Quran 30 juz disimpen ning Fatihah. Fatihah disimpen ning bismillah. Bismillah disimpen ning bae tok. Bae disimpen ning titik tok. Oh, bae wis gedhe wis cilik dia disimpen ning apa? Mergo titik bak dianggap نقطة الوجود, titik wujud. Bahwa wujud itu berawal dari zat yang satu. Ini kok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu hebatnya Islam. Wal musim detail-detail ngoten isyarat, mulane بي يكون ما يكون. Manane بي يكون ما يكون. وبي سيكون ما سيكون. Sebab anane Allah segalanya menjadi wujud. Sebab anane Allah pula nak kepengen Allah menghilangkan yang menjadi hilang. Misalnya bumi bisa dihilangkan. Ya, planet Mars semuanya bisa hilang. Itu disebut titik ba' nuqtatul. Lah, kalau sudah tahu kalau Allah nuqtatul wujud, kita tidak pernah merasa penting diri kita. Itu yang disebut makom fa. Nah, kalau orang sudah begini tentu sudah kayak di surga. Lho, kula niku kula, tak kula mawon. Bayangno nek ning swarga sok ben niku ya ora tambah nikmat kok. Mergo nek pas kula waras ngeten iki tak pikir nggih pun nikmat. Ya cuma kan ning donya waras kan umat-umatan ngoten tok masalah. Artinya kita dengan kewarasan tauhid, dengan kenormalan taladzudz billah, kira-kira ning swarga itu ora iso bayangno bahwa di surga lebih. Tapi masalahnya kita ning donya kan kumat-kumatan. Kumat-kumatan ning ngene iku lah ben eling Pangeran temenanan. Bareng eling utang ya tenanan. Engko nek dilarani wong ya tersinggung. Masalahnya di dunia kan sering ono mata'ul. Sebetulnya dengan la haula wala quwata illa billah ini dawuh Nabi lho, boten dawuh kula. Niku sudah langsung kanzun min kunuzil jannah. Jadi Nabi jelas-jelas dawuh dengan modal la haula wala quwata illa billah dengan sendirinya kita sudah di kanzun min kunuzil apa? Tapi kan kita asal di dunia kan masih rentan. Toh. Kadang taladzudz tahajud nganti nangis. Gusti, mboten enten nikmat kados nikmate tahajud. Mboten enten nikmat kok nikmate qiyamul lail pas kuman. Bareng esuk ora sarapan, bojo merengut, utang jatuh tempo. Ah, terengen toh. Dunyo, dunyo, loro kabeh. Lah iya, ki bengi waras saiki ku. Lah, kemarin perkara kan niku. Ini disebut wa mal hayatud dunya illa mata'ul. Juga ada wong dadi wong soleh rugi barang ngoten. 4 tahun mondok bareng iso liar bebas dari zaman pondok 4 tahun penyiksaan. Wong dadi wong soleh kok rugi. Jare ngomong sing dadi matuk agama liya alasane kon getun kula Islam. Lara kabeh. Wong tau dadi wong soleh kok kece. Enggak juga santri salaf ambek gurune men kon poso rawat. Kon poso rawat ora oleh pacaran. Bareng oleh kuliah bebas, alhamdulillah bebas dari penjara. Udah jadi wong soleh kok kecewa. Jadi wong soleh kok apa? Ya kayak ngoten iki berarti. Getun dekne tau soleh ngono iku napa? Wah, apa dia tau ngono bareng. Karena akhirnya sekuler terliar mergo dendam. Dadi wong soleh kok napa? Kecewa. Jadi kalau kiai desa terus jadi kiai kota mesti over. Kalau ning desa diundang wajib mau 5.000, ambek untuk ceker pitik sampai suwi gopo. Terus ngono sing sohibul bait mau paham aku ora tau jeneng lungguh metuki. Bareng ning kota dihormat. Salam tempel edang ya minimal cek 1 juta. Wah, kok jadi kiai desa gak mulai. Ini baru kangennya wong desa kecoba. Paham ya? Itu tidak boleh. Kita getun di amal soleh. Dulu saat kita soleh itu hadiahnya Allah. Harus kita nek. Bahwa kita sekarang setelah melihat dunia banyak hijab, banyak mata'ul ghurur, itu kita tetap muni la malja minallahi illa ilaih. Tidak bisa lari dari Tuhan kecuali menuju Tuhan itu sendiri. Tidak bisa dari lari Allah kecuali menuju Allah itu sendiri. Jadi kamane ngeten gitu, cara Sayyidina Ali ini kula warai ilmu hakikat. Sayyidina Ali ketika ditanya, "Apa kamu tidak khawatir pada anak turun kamu? Jangan-jangan nanti ada yang nggak benar." Jadi Sayyidina Ali, "Aku pas bener ya kersane Allah, sebenarnya anak turunku bener orane ya kersane Allah. Kita ya dunia ora rubah kersane ben Allah ben ngurus hamba-hambane dhewe. Pokoke gamane Allah ben tetep dadi Pangeran." Lho nggih kula lah nggih kula lho sebagai ulama. Kula kan rata-rata ulama nggih pokoke paling gak setengah soleh, tetep ora tau dosa nemen-nemen to. Kadang nggih kuwatir sebenarnya anak putu kula nang nakal, kadang nggih kuwatir sebagai manusia gitu. Tapi kula anggere tak balekne tauhid, lah iya aku iso soleh iso apa-apa ya kersane Allah. Sebenarnya anak putuku iso soleh ya faktor kersane. Intine Gusti tetep jenengan sing Pangeran. Nah, jenengan ya dadi Pangeran terus, anak putuku ya dadi kawula tetep sing nentokno jenengan. Yen pun Gusti sing Pangeran tetep jenengan, sing nentokno ya tetep jenengan. Ini jenenge 'alallahi tawakkalna, wis kabeh kita pasrahno nek Allah Subhanahu wa taala. Iso turu sampean ngono urip napa? Apa sampean nek nganggo teori manusa ruwet. Aku jadi kayak gede dihormati, anakku jadi wong tau ora? Bojo kula niku kula kandhani. "Dek, sampeyan anak turunku, lu ora usah mulya kaya aku. Aku mulya ngene iki nyesal. Ana dihormati, ana dicucup, ana macam-macam nyesal. Nyesal ku ora krana gak ngrasa nikmat gak. Ruweten nikmati Pangeran nganggo derajat bareng napa? Wong aku iso nikmati Pangeran ning pinggir gunung, kira-kira potongan kaya kula nu iso uzlah tetep nikmat. Sampeyan anggere anak putu kuwi iso sujud ngakoni Pangeran Allah. Terus sujud ning Allah. Terus nak duwe perkara ya tetanggenane. Oh, pun wis bener, wis waras. Napa kenapa? Ora usah mulu-mulu, bayangno mulya iku nak dadi kiai gede dihormati, dicucup, dikei podium, di hak mlepuk 2 jam, ini kan sama. Lah ora diskusi, gak wong liya ora oleh bantah, misale fatwane salah ora oleh napa. Ya kadang ya apik, 2 jam ya kadang nasihat tenan. Tapi kadang mlepuk tenan, sing akeh selang-seling. Kadang bener, kadang ora. Dan ini penting kalau aturaken. Iku sing disebut Nabi Ibrahim وجعلها كلمة باقية. Ini rumah nangis. وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم. Jadi Nabi Ibrahim menjadikan kalimat tauhid, ini لا إله إلا الله, dijadikan كلمة باقية. Satu kalimat sing abad. في عقبه ing dalam anak turunnya Nabi Ibrahim. Misalnya kita sekarang kan wujud. Misalnya bapak kula pun wafat, mbah kula pun wafat. Dan ini kula wujud. Atas nama tauhid, kula niku yakin, enu yakin, kula iso ngaji faktor Allah. Kula untuk hidayat ya faktor. Saya sebagai manusia tentu khawatir anak putuku sok ben piye. Kan ngoten to nggih. Tentu kita tahu anak putuku kita sok bentuk hidayat juga faktor. Lah anak somben kita sudah tidak nunggoni anak putu. Ya wis, sing mesti nunggoni Pangeran. Niki rungokno tenan. Lah nek ngono ya wis. Zaman kuwe itu hidayah itu faktor Allah, sampai zaman anak putu kita ya faktor. Nah ngono فعلى الله توكلوا إن كنتم مؤمنين إن كنتم مسلمين, nek kowe pancen mukmin tenan, muslim tenan, tentu kabeh mbok pasrahno. Ora usah risau, ora usah gak. Mulane لا حول ولا قوة إلا بالله dari Kanjeng Nabi mesti ngilangno susah, ngilangno galau karena melahirkan logika yang kayak begini ini, paham ya? Mohon sambung ya. Jadi karena melahirkan logika yang kayak begini tentu menghilangkan galau, menghilangkan risau. Lah aku isih risau isih galau berarti ki gak nganggo logika لا حول tapi nganggo logika حظ. Misalnya, aku sih gede mulya anggere wong nyucuk, mosok anakku jadi model. Nah isine-isine aku. Lah utek ngene iku lho mari sumpah. Tek elek ngene iki lho mari napa? Mergo iku utek حظ. Apa sing tak omong? Wong kula saiki lho misale mudhun pangkat ra umat, ora ora nyesal hakon. Mboten ora nyesal. Soalnya pola awal zaman terus Ruhin jadi kiai dhewe. Wah, saiki ra ono ajaran Gus Pak, diajaran dhewe. Kok mboten susah. Wah, ora susah. Wong kula yakin tetep nyolong ilmuku. Wong aku ora goblok kene mbok bodhori. Paham ya? Mulane لا حول ولا قوة إلا بالله tetep dianggap ngilangno napa? Susah. Begitu juga masalah dunia. Misalnya kita saiki sugih wedi melarat. Mestinya sampean kan ya, ya aku melarat wis puluhan tahun, saiki wedi melarat. Zaman aku melarat jadi juga ya kersane Allah. Saiki aku sugih wedi melarat. Iku gawan menungso. Sakjane ya padha wae. Mana nak bapak nasihati wong sugih sing bangkrut-bangkrut itu, wong sugih 5 tahun terus bangkrut. Ya ibu kula melarat 20 tahun, sugih 5 tahun bareng bangkrut kok ora siap. Lah kowe sing wis kulino kok malah ra siap. Wong melarat 20 tahun kudune luwih kulino to. Wis ora sebab kok melarat meneh napa ya? Urung kulino sugih. Dadi akhirnya dibalekno ning kulino anem. Niku nasihat tarik. Ada dari bapak guyonane ya urusan melarat sugih kersane Allah. Zaman kita melarat bangga melarat ya krana kersane Allah. Saiki bangga juga ya krana kersane Allah. Wong Pangeran pun pinter. Pun wis. Sama nak kandani nganggo ilmu hakikat. Wis Pangeran wis jelas pinter. Mung saraf kabeh, miliaran saraf yang di diri kita kersane pengen. Contohnya Pangeran pinter ngeten sing paling gampang sing anggere wong ngalami. Zaman kue melarat. Niku bayangno mangan mbek tempe wis nikmat tenan. Pas mangan yo nikmat tenan. Artinya umpama nikmat iku ditaker mbek wong sing saiki mangan ning mall ning KFC iku ya padha. Mbah gedhe di. Nikmate Ruhin mangan tempe mbek sambel ditaker. Misalnya ana alat pendetektor ukuran. Keceriaan, kegembiraan. Mesti 99 koma gitu. Sementara sing mangan ning KFC sing sandekan tek 200.000, pinggire internet, pinggire beda wong wedok, pinggire delok saham. Iku mangan ora dirasakno. Cara ditaker bungae paling mau butuh 80%, 20%. Jadi cuma uang itu kan senengane wis kere lah, iku kena hijab. Lah, wis kere mangan tempe kok malah muga mangan kono enake kaya apa. Lah, iki sing mari ra enak kan kok maem. Mulai jare wong hakikat, sing marai kowe ora nikmat ora kirim, tapi to maem, paham ya apa? Sajane wetenge mesti tahu diri, wow, kula kan ngomong miliaran sarap. Ketika kita melarat, weteng langsung respon. Ya sudah, standarnya tempe langsung respon. Wah, niku mau otomatis. Lho, buktine gampang. Rukin tengah mangan tempe, kayak duit 5 juta. Weteng langsung respon. Ya sate lah. Langsung mau deh. Paham ya? Wah, itu jadi luar biasa Allah mendesain saraf kita ini. Nah, ngono setiap keadaan sing dialami manusa wis disesuaikan. Ngono maksudnya nanti. Paham? Jadi sing mari kita nyesal adalah tomak kita, ambisi kita, sesuatu yang berbau hazun. Andai kan kita dari awal la ilaha illallah, la haula wala quwata illa billah. Tentu segalanya nyaman. Mulane dari Nabi, ketika Nabi, mental la haula itu menghilangkan galau minal hammi wal huzni. Al-Fatihah. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. نسألك يا الله يا حق يا صمد يا عزيز يا جبار يا متكبر. أنت الرحمن في أزلك وأنت الرحمن دائما وفي كل ورحمتك وسعت كل شيء. فارحمنا يا الله وارحم جميعنا وارحم تلامذتنا وارحم محبنا. رحمة منك وبركة منك وعونا منك وفضلا منك يا الله. حتى يكونوا يا الله مقرين بك آمنين بك يا الله موحدين لك. وحتى يكونوا يا الله في هناء ورغد عيش واحفظهم واعصمهم يا الله من الآفات والفواحش. اللهم يا الله أنت ربنا في كل حال وأنت ربنا كما نقول فوق ما يقول القائل. إلهي وإلهنا يا أنت إلهي الحق الحق يا مشرق البرهان ويا قوي الأركان. يا من رحمته في كل مكان وفي هذا المكان أخصنا بعينك التي لا تعمى بكمك الذي إنه قد تيقن قلبنا ألا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأنت يا الله دائما رجاؤنا وملجأنا يا الله ومصيرنا يا فبارك لنا وعصمنا في حياتنا يا الله اسمة في توحيدنا وفي عقيدتنا وعقيدتنا حتى نظرت إلينا يا الله بعين الرحمة وعين البركة وعين الإسمة يا الله. صل على حبيبك مصطفى حبيبك محمد وخليلك إبراهيم نبيك يا الله ومن أسره غيرة فينا وصل على أنبيائك ورسلك أجمعين وعلى أوليائك المقربين واغفر لنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولذوي الحقوق علينا ولمن أجر هذا الخير في هذه الساعة من كل الآفات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والحمد لله رب العالمين.